Lukisan Kang Kaparo kasrat dening Bambang Trijaya. Wilujeng midhangetaken matur nuwun. Ruang tamu iku wis kebak uwong. Para tamu saka pihakku lan saka pihak Eventi wis padha lungguh ana kursi sing ditata rapi. Pranatacara mbukak wiwahan. Ngaturake sugeng rawuh marang para tamu sarta njlentrehake wigatining pasamuan. Aku deg-degan merga ora kulino sesorah ana sangarepe wong akeh. Apa maneh sing sipate resmi kaya ngene iki. Rong sasi kepungkur Danang anak tunggalku nelpon saka Bekasi. Ngabari yen wis duwe pacar. Aku nanggapi adem. Awet wiwit SMK dheweke pancen kerep gonta-ganti pacar. Sing jalari aku kaget. Bocah sing lagi rong taun kerja ana pabrik perakitan mobil iku ngatak supaya enggal dilamarake. Nyanda adicara ingkang kaping kalih atur pambagyo saking Sohibul Bait. Dumateng ibu Kinanti wekdal kula sumanggaaken. Suarane Pranatacara mbuyarake lamunanku. Wanita menganggo jarit ijo tuwa nyamping latar ireng motif parang rusak mlaku alon-alon tumuju tengah ruang tamu. Deteke lencir praupan oval mripat mblalak irung rungih lambe tipis janggut rada nyatis sampurno. Para tamu ingkang dahat kinurmatan wonten kadhangan menika kula asung pambagya sugeng rawuh saha atur panuwun ingkang tanpa upami dene kesdungestreni pasamuan menika. Dumateng kulawarga Mas Pratama kula ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene sampun kersa rawuh. Ora kleru maneh. Kinanti sing kagungan dalem iki wanita sing tau nyulam benang-benang asmara watara 20 taun kepungkur. Angen-angenku banjur nglambrang marang lelakon kawuri. Tepungku karo Kinanti kena diarani ora sengaja. Wektu semono aku mangkat kuliah karo nyangking lukisan sing bakal ndak aturake dosen. Ujug-ujug ana sepeda motor nabrak lakuku saka mburi. Aku krengkangan, sirahku mumet. Sesawangan munyer seser. Nganti wusanane makpet. Aku ora kelingan apa-apa. Nalika bungun-bungun jebul aku lagi lumah-lumah ana kamar rumah sakit. Sikil lan tanganku diperban. Semono uga sirahku. Awak rasane jarem. Ana kenyo ayu lungguh ana kursi karo nguwasi aku. Aku ana ngendi? Pitakonku. Oh, sampean wis sadar, Mas. Dheweke nguwuh gito-gito. Kowe sapa? Aku Kinanti. Aku ana ngendi? Sampean ana rumah sakit. Esuk mau sampean ketabrak motorku nganti tiba semaput.
banjur ndak gawa menyang rumah sakit iki. Oh, dadi aku mau ketabrak motormu. Heeh, Mas. Maaf, aku ora sengaja. Lalehmu mlaku sajak kesusu. Ora noleh ngiwenengen. Ujuk-ujuk kuwi nyabrang dalan ngono wae. Nganti aku ora kober ngerem. Aku mesem kecut. Banjur lukisanku ana ngendi? Ora perlu kuhatir. Lukisane wis ndak singgahake. Apa sampeyan pelukis? Aku isih kuliah. Apa kuliah ana Asri? Heeh. Oh, mulane gawananmu kok lukisan. Bubar kuwi meh saben dino kinanti ngancani aku ana rumah sakit nganti sak mariku. Metu saka rumah sakit, sesambunganku karo dheweke saya raket. Dijak omong apa wae nyambung. Kadidene mahasiswi Fakultas Sastra jurusan Sastra Indonesia Universitas Gajah Mada, kawruh iki nanti jembar. Dino-dino terus lumaku. Ing atiku wiwit tukul winih-winih tresno marang dheweke. Sekawit aku rada gojag-gajeg arep ngomong. Amarga dheweke anake pengusaha sugih. Sengara dheweke gelem nimbangi aku sing mung anak guru. Ning nyatane aku ora keplok tangan sesisih. Sawijining dina nalika aku lagi ketungkul nglukis ana ngarep kamar kos, dheweke teko. Sibuk, Mas? Heeh. Lagi nglukis apa to? Miturut panemumu, aku lagi nglukis apa? Kok kaya arep nglukis muda-mudi jaman kuno? Heeh, bener. Pinter kowe. Aku niat nglukis Roro Mendut karo Prono Citra. Nanging kok praupane durung kok lukis? Niatku arep njaluk tulung sliramu. Ah, Mas Pratkyono ono wae. Sampeyan rak ngerti yen aku ora bisa nglukis. Ora dak kon nglukis, nanging dadi modele Roro Mendut. Mengko Prono Citra aku sing dadi modele. Kinanti setuju. Wekasane lukisan Roro Mendut Prono Citra iku rampung. Kinanti seneng banget. Aku melu seneng lan marem. Ora, Mas. Sampeyan kok duwe krentek nglukis Roro Mendut Prono Citra ki dasare apa? Terus terang, aku terobsesi karo lakon katresnane wong loro kuwi. Nanging rak kekarone mati bareng mergo trekae tumenggung Wiraguna. Senadyan kekarone mati, nanging tresnane tetep langgeng. Sabaya mukti sabaya pati. Aku duwe pangajap. Lakon katresnane awake dhewe iki ya kaya Roro Mendut Prono Citra kuwi. Neng yen tumenggung Wiraguna teko tenan piye, Mas? Kinanti mbeda. Ah, ya sengara to, Dik. Adicara selajengipun atur panglamar saking pihak kakung. Wekdal kula aturaken Bapak Supratmono. Aku menyat. Kabeh mripat padha nyawang. Aku nyandak mikrofon. Dadaku
deg-degan, nervous banget. Matur nuwun dumateng Ibu Kinanti ingkang sampun kersa nampi sowan kula sarembongan. Kula ugi matur nuwun dumateng para tamu ingkang sampun ngrawuhi pasamuan menika saperlu nyekseni panglamar kula. Mugi dadosna kawuningan. Kula sarembongan kroyo-royo sowan Ibu Kinanti saperlu nglamar putranipun inggih putri Genduk Fenty kangge anak kula Danang. Ketampilan botenipun kula pasrahaken dumateng Ibu Kinanti. Nuwun. Kinanti ngadeg maneh. Matur nuwun dumateng Mas Pratomo ingkang sampun kersa paring kawigatosan dumateng anak kula. Nanging bab atur wangsulan kula kersa sabar sawetawis. Amargi wonten bab-bab ingkang badhe kula rembak kaliyan Mas Prat. Dumateng para tamu, monggo kula aturi ngrahapi pasugatan ingkang cumawis. Nalika para tamu wiwit padha ngrahapi dedaharan, Kinanti merpeki aku. Ayo lenggah njaba wae, Mas. Golek nggon isis. Pangajake Kinanti. Kinanti lungguh ana bangku taman ngisor wit pelem. Aku melu lungguh ing sisiye. Aku nyuwun pangapura ya, Mas. Ora bisa enggal wangsulan. Kinanti mbukani rembuk. Ora dadi ngopo. Wis sak mestine wong tuwa mikirake dina tembene bocah. Danang wong buruh pabrik. Ora bisa njanjikake apa-apa marang Fenty. Dudu kuwi masalahe, Mas. Sampeyan ngerti dhewe. Aku ora tahu mentengke bondo donya. Sing wigati anggere kekarone padha tresnane lan gelem nampa apa anane. Kuwi lak wis luwih saka cukup. Danang tresno banget marang Fenty. Kandaku. Semono go Fenty. Yen ngono kurang apa maneh. Mripate Kinanti nyawang kembang-kembang kang padha mekar. Swasana amem. Sing keprungu ocahe manuk dilang. Ana bab sing kudu kok mangerteni, Mas. Sejatine Fenty kuwi. Fenty kuwi apa, Dik? Fenty kuwi dudu anake Tumenggung Wiraguna. Heh? Njur anake sapa? Anakku karo Prana Citra. Lirih wangsulane Kinanti. Nanging tumrapku serune ngungkuli suarane bledek mangsa ketiga. Kowe yakin? Yakin. Awit Om Gun impoten. Gusti nyuwun pangapura. Pangrintihku karo nutupi rai nganggo epek-epek tangan loro. Sapandurat aku eling nalika lebar surup Kinanti teko menyang kos-kosanku karo tawang-tawang tangis. Wose wadul yen dipaksa bapake supaya rabi karo relasi bisnise. Bapak kapulut utang miliaran karo Om Gun. Yen nganti minggu iki bapak ora bisa nglunasi utang-utange, Om Gun arep nggawa masalah iki menyang jalur hukum. Kejaba yen bapak ngulungake aku minangka gantine utang-utange. Kinanti ngruket aku kenceng. Tangise saya suro. Ing jaba udane wiwit niba. Iblis lan setan lunjak-lunjak gegidru. Lampu kamar sarta lukisan kang pating crantel ana tembok ubah-ubah.
kedipan nyuwara krekotan. Kabeh wis kelakon. Banjur piye keputusanmu, Dek? Pitakonku melu bingung. Sing cetha bocah loro kuwi ora bisa dirabekake. Aku enjal ambegan, nuli. Resmine danang pancen anakku, Dek. Nanging dudu getih dagingku. Apa maksudmu, Mas? Kinanthi nyawang aku tajem. Sapungkurmu biyen, Bapak rawuh neng kos-kosan. Bapak ngendika menawa Pak Bunyamin atasane Bapak nyuwun tulung supaya aku gelem ningkah karo Siswati, putrane mbarep sing wis ngandhut dhisik. Mengko yen bayine wis lair, aku kena megat dheweke. Bapak wis kepotangan budi akeh banget karo Pak Bunyamin. Pekasane aku sida rabi karo Siswati. Sekawit aku niat arep megat dheweke menawa bayine wis lair. Nanging suwe-suwe tuwuh rasa tresnaku marang dheweke. Aku ngerti menawa Siswati kuwi bocah apik. Bekti karo bojo. Atine kebak rasa welas asih. Saya maneh bareng bayine lair. Tresnaku saya ngrembaka. Mula saterusé Danang ndak rengkuh kaya anakku dhewe. Eman dene Siswati wis ndisi ika pundhut. Om Gun semono uga, Mas. Senajan dheweke ngerti menawa Fenty kuwi dudu anake dhewe, nanging gelem nampa aku kanthi tulus. Malah Fenty dianggep bisa kanggo nutupi kekurangane Mas Gun. Kapan garwamu sedo, Dek? Watara setahun kepungkur. Waktu semono Om Gun tindak menyang pedalaman Papua. Saperlu ninjo proyek sing wiwit digarap. Nanging nganti seprene pesawate ora bali lan ora ditemokake. Banjur saiki piye? Apa sliramu gelem nampa Danang dadi mantumu? Pitakonku. Mas Prat menapa tega misahkan Fenty saking Danang? Kinanthi genti takon. Aku sing lamar, sliramu sing duweni hak mutusake. Kinanthi mesem banjur menyat mlebu omah. Aku ngetut wuri lakune. Nalika aku sakloron tekan ngarep lawang, Fenty nungko kanthi uras ronto. Kados pundi, Bu? Ibu ora wenang misahake kowe saka Danang. Wangsulane Kinanthi. Matur nuwun, Bu. Fenty ngruket ibune kenceng. Pak, kula aturi tindak ngriki. Dumadakan Danang celuk-celuk saka ruang kulawarga. Aku moro ditutake Kinanthi. Cobi, dipun persani. Lukisan menika mirip sangat kalian panjenengan. Kandane Danang karo nuduhake lukisan kang semantel ana tembok. Aku nyawang lukisan mau. Lukisan Prono Citro. Aku kelingan. Esuk kuwi nalika Kinanthi pamitan mulih, dheweke njaluk fotoku kanggo kenang-kenangan. Rehne aku ora duwe, mula lukisan Roro Mendut Prono Citro banjur ndak paru. Lukisan Prono Citro digawa Kinanthi, dene lukisan Roro Mendut ndak simpen dhewe. Ah, lelakon kang wis mungkur seprapat abad.